sholli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab uluk salam muga-muga saged lunga haji. Bu, pingin tindak haji? Pun daftar napa dereng? Dereng daftar tapi pingin tindak haji nggih. Muga-muga dipun pari rezeki ingkang barokah. Saged ziarah Mekah Madinah. Dados Bapak Haji Ibu Hajah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat jawab uluk salam kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Giliran duit amine banter sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Haji Haryanto ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takzimi. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mustajirin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sudarno ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Mlaten 1 Karangsari ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirang-ngiros takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih kandahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Karanganyar, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Budi Rahmulyo SE selaku camat Kecamatan Karanganyar saha Ibu ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Karanganyar, alhamdulillah hadir langsung beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Karanganyar beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating proco, para punggawa-punggawaning proco, aparatur pemerintah Desa Karangsari, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Ahwan Irfandi selaku Kepala Desa Karangsari saha Ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Karangsari, mugi-mugi Bapak Kepala Desa berkaipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat Allahumma. Wabila khos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar bersama Jamaiyah Mushola Baitus Salam
wonten ing Dukuh Mlaten 1 RT 01 RW 03. Alhamdulillah begitu semangat luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia yang telah berjuang ikhlas. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Karangsari. Wabila khos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang tansah kula hormati. Boten supe dumateng Jamiah Maulid Tim Tuduror saking ibu-ibu muslimat Mushola Baitus Salam ingkang tansah kula banggaken. Sedaya para agnia, para donatur ingkang mugi-mugi sedaya dermawan lan donatur dipun paringi sehat panjang umur, ingkang manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan cepet dapat suami, sing joko-joko ndang cepet rabi, sing duda rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki ndang enggal tindak haji Allahumma. Sing jumeneng adeg muga-muga imane sing padha jejeg, sing padha lenggang ngleasah, sing padha ahli ibadah. Sing lagi sakit mugi-mugi ndang ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi mumet ilang mumete, sing lagi lara mata ilang larane. Dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Sedaya tamu undangan, para bapak haji puhajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dados menungso harus semangat gayuh barang sing manfaat. Wasta'in billah, nek ana masalah njaluk pitulungan kalian Gusti Allah. Njur Kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jiz, aja males, aja beler, aja keset, aja sungkanan. Maka hari ini Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Lurah, warga masyarakat RT 01 RW 03 khususnya warga Mlaten 1 membuktikan semangat keguyup rukunan. Sepindah malih tepuk tangan kangge panitia yang telah berjuang luar biasa. Sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Cek suara sampai belakang. Assalamualaikum. Masya Allah, yang belakang sana halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Ngisor wit rambutan keduman senek mboten? Dora keduman senek. Mula mangkate sing gasik. Gasik tetep mboten keduman senek. Moga-moga tetep rezekine sing barokah. Walaupun wonten mriki mboten keduman senek, tapi kanteng dalam seneke kathah nggih Bu nggih. Seneke kathah nggih Bu nggih. Tenggene Sarah Riyadhus Shalihin dijelaskan barang siapa meja omahe gak pernah kosong, minimal ada 2 toples isi jajan yang enak, tapi diniatno kanggo nyuguh tamu. Kanggo nyuguh, aja nggo ngemil dhewe. Diniatno iku toples teng meja kangge nyuguh tamu. Ana sing mertamu, mbuh ora ana sing mertamu, tapi kebiasaan mejane ana toplese, maka saben enjing malaikat rahmat rawuh teng daleme panjenengan paring kaberkahan karo wong-wong sing padha seneng nyuguh tamu. Allahumma. Mula sinoso niki bukan bulan Syawal, tetep meja omahe padha diisi top, tapi aja toples kos, toples ana isine. Justru jajane sing enak wong malaikat rahmat sing mertamu, dome ana toplese isine rengginang memes.
mesake malaikate. Sebelah kiri assalamualaikum. Ya Allah niki ngajine kowe lagi piknik tamasya nang ngisor wit nggawa tiker dhewe ra keduman senek duduknya praktis bokong yang lemprak sikile atis. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Niki kira-kira ngaji kali warga masyarakat Melaten 1 rampung selesai cekapan ngaos jam pinten? Dalam jam pinten? Jam kali anu dalu. Masya Allah. Dalam minggah jam 09 mandape jam kali subuh. Berarti ngajine 5 jam. Ya Allah, kuwi ngundang apa ngontrak? Pak Camat, mohon izin nyuwun piterang. Wonten Kecamatan Karanganyar, napa wonten mubalik ceramah sampai 5 jam wonten? Senyumnya Pak Camat ki mencurigakan. Tapi tak tanglet Pak Lurah. Pak Lurah, wonten Karangsari wonten kiai ceramah sampai 5 jam wonten. Masya Allah, Lurah ya podo karo camate ngiloni wargane. Wis tak tanglet kali jenengan. Wonten teng Kecamatan Karanganyar ceramah sampai 5 jam wonten. Wonten kiai sinten? Nyong mumpuni ngajine sampai 5 jam. Masya Allah. Dados niki sekaligus mumpuni kelinci percobaan. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinnan nafsi. Sing diarani sugih niku dudu saking akeh bondo, dudu saking tingginya pangkat, ananging sugih niku wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Mula ngapunten, wong pinter karo wong cerdas niku benten. Bu, halo, pinter kalih cerdas niku benten. Nek pinter niku karena dituntut, wong pinter niku karena berlatih sebab dibentuk. Tapi menawi cerdas niku kondisional, rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Mula nek wong tesih urip niku nembe saged mikir kanthi pinter. Tapi nek wong wis mati nembe saged mikir cerdas. Mboten percaya, mari kita buktikan. Tak takon karo sing isih urip. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kula badhe tanglet, Bu. Antara ban bekas kalih emas sekarung, kuwi luwih larang ban bekas apa emas sekarung? Nah, ikut jawabannya wong pinter. Ban bekas kali emas sekarung jelas luwih larang emas sekarung. Tapi ono wong gak bisa berenang, gak iso ngelangi kecemplung blumbang gelagepan arep ketilem. Dikon milih antara ban bekas kali emas sekarung, kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, ikut jawabannya wong cerdas. Jebule kalau nafas sudah sampai tenggorokan, nafas sudah sampai kerongkongan, barulah kita mikir cerdas. Jebule antara dunya karo salat 5 wektu, jelas lebih penting salate ketimbang bandane. Ning saged mikir seperti itu nek wis nglakoni mati. Soalnya kita yang masih hidup biasane licik.
licike kepingine ban bekase kecanda, emas sekarunge yo digondol. Niku licike wong urip sing tesih pinter. Maka cerdasnya kita hari ini jenengan rawuh ninggalaken daleme, ninggalaken TV-ne, ninggalaken kasure, ninggalaken bantal gulinge, ninggalaken HP-ne, ninggalaken TV-ne, ninggalaken anune. Lho yo anu niku kathah. Nek disebut sedina sewengi gak rampung, Bu. Jebule rawuh wonten mriki niki lagi mados rahmatipun Gusti. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata bondo sing dikumpul-kumpulake kula jenengan dibandingkan dengan rahmat hidayah saking ngasane Gusti Allah, tentu tesih larang rahmate Gusti. Bukti nyata ono kewan namanya tengu. Bu, ibuke pirsa ngertos tengu napa mboten? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Ora usah mawi takon anake sapa. Tengu anake tengu. Ana tengu kewan sak monten cilike lho kok urip. Lah tengu urip kok ning alam dunya berkembang biak. Berarti tengu niku mana? Nek tengune mana berarti tengune meteng. Nek tengune meteng maaf kuwi sepiro gede bekakase jajal. Loh, saya tidak mengajak Anda untuk berpikir vulgar, tapi at-tafakkaru sa'atan khairum min alfi raqatin. Wong gelem mumet mikir sesaat kuwi luwih becik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Ayo mikir bareng-bareng masalah tengu. Lah tengu kok manak berarti meteng. Nek meteng berarti duwe jeroan. Nek duwe jeroan berarti duwe bolongan. Maaf, kuwi bolongane gedene sepira nggo ning lebokno ora kesasar. Yang kedua, lah tengu kok manak berarti kan ana tengu lanang, ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang, ana tengu wadon, mungkin ana tengu gelem selingkuh, ndek. Sing tak pikir meleh. Lho tengu kok urip, padahal kan uripe tengkelek. Uripe neng kelek, pating selempet, pating selesep. Lah kok urip ambekan? Ambekan berarti mangan. Berarti sampai tengu urip neng kelek neng selempetan ora keliwatan entuk rahmate Gusti. Berarti kita menungso makhluk ingkang bentuke paling sempurna ketimbang makhluk lintune. Hari ini diajak ngaji, ngatur jiwa dandani hati supaya kita tambah iman takwa dumateng Gusti Allah. Nganti rahmate Gusti Allah niki luar biasa. Contoh kecil, tangan iso ditekuk, sukune jenazah ketindak merigi. Ternyata yang di alam kubur amat sangat iri kali kulon jenengan sing tesih iso ambekan. Hari ini tangan kita masih bisa ditekuk, sukune tesih saged ditekuk. Ternyata niki ditekuk kon padha nglakoni sujud kon lakoni sujud. Cobi bayangno, nek kita niki sawak badan uripe kok diparingi karo Gusti Allah, tangane kaku, sikile kaku, yo maaf nek tangan kaku sikile kaku, bapak berkeluarga yo ngapunten manuke nganggur. Niki nembe cerita 0,1% dari seluruh awak badane menungso. Kita tukul rambut tapi sawak badan tukul kabeh, tukule nggon-nggonan. Sirah tukur rambut, batuk ora tukur rambut, ngisor batuk tukur rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukur rambut, ning kelopak mata tukur rambut namanya hidep.
Nusa meripat irung boten tuku rambut nih sosor irung tiang kakung tuku rambut namanya kumis bin brengos. Sangisor kumis tutuk boten tuku rambut nih sosor tutuk janggut tuku rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut. Jenenge beda-beda tukule nggon-nggonan. Jajal angger sak badan tukul rambut kabeh bingung di menungso dikethek. Lho kok ha. Ki aku lagi cerita fakta mawon rumiyin kangge mulai ben-ben jenengan boten sepaneng. Ana rambut alis kok bentuke indah. Ngono kuwi mono sing digambar lancipe kecelurit Madura, Bu. Ana alis kiwa nengen jumlahe kali kok bentuke turon. Jajal angger alis Gusti Allah nyipta bentuke siji ngadeg legejet ning tengah bathuk. Wagu, Bu. Ngisor alis netrane jenengan lho ya kok indah. Ngene keyip-keyip ora mawin dadak nyaklek saklar. Ora majek ora bayar. Ora didokoki oli kok lunyu banget ngene keyip-keyip. Lho niki netra kita, mripate kula netrane jenengan ana irenge ana putih jajal angger putih kabeh. Bali ngaji mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane, Bu. Ngisor netra irungen jenengan lho ya kok indah bervariasi, ada yang mancung, ada yang entah mancung entah pesek madepe ngisor, jajal angger madhep dhuwur. Nantang perkara. Musim udan banjir, Bu. Mula kok irung bolongane kali. Kenapa bolongane kali ben ambekane lancar? Jajal angger bolongane siji sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu ketinggal ayu. Kenapa jangan guyu ketinggal ayu? Maaf, latin dhuwur, latin ngisor bentuke turon. Jajal angger ngadeg kaya lawang, Bu, ya Allah. Jaka kecapang bayi naudzubillahi min dzalik. Lah niki jentik lho ya kok indah. Jumlahe 5, tugasnya beda-beda. Jempol kangge nunjukaken barang sae. Daleme Pak Kapolsek Karanganyar sebelah pundi? Mriko. Sing kumesen jelantir kaya tambang dadung sapi. Maaf ya Pak Kapol. Salah Pak Kapolsek. Matur sembahun Pak Kapolsek, Pak Daramil atau yang mewakili saking Forkompinjam. Panjenengan derekaken Pak Camat kalian Pak Lurah derek hadir wonten ing pengawasan dinten menika. Satu kehormatan bagi kami warga masyarakat Melaten 1 kagungan hajat ing atase namung satunggal RT nggih. Setunggal RT, satu RT ndamel pengawasan kok begini semangatnya luar biasa. Niki kan tanda keguyup rukunan. Sampai Pak Camat, Pak Kapolsek dan Forkompinjam rawuh sesarengan. Alhamdulillah matur sembah suwun. Memang menawi kami warga punya hajat pengajian dirawe kali pejabat niku rasa lebih bangga. Berarti para pemimpin-pemimpin kita don derek ngaji tambah iman takwa, mudah-mudahan dijadikan para pemimpin yang adil, pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat dolim, mampu memakmurkan Karanganyar dunya akhiratipun. Allahumma lanjut terus sampai jam 2 subuh. Ibu kuat sampai jam 2 subuh kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma. Niki jentik loh ya kok indah. Jempol tugasnya kangge nunjukaken barang sae. Jari telunjuk pancen kangge acung-acung, jari tengah dhuwur dhewe, bene jari kanan kiri gak wagu. Sit ono iklan. Sajane niki ngajine kula paling remen menawi ibu-ibu caket mriki. Tapi kenapa ibu-ibu nggak caket mriki? Yang pertama, kuatir mumpuni digraweli ngono. Yang kedua, ini panitia sudah mendesain pengajian seperti ini, Masya Allah. Dalam waktu 1 malam sampai panitia kui gak merempuk. Ndamel taman dalam 1 malam langsung tukul kembang-kembang begini. Lo dikira niki orang nganggo ngilmu niki. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya.
Aku yo batin mumpuni sampai kaya model kan mlaku ning catwalk niki. Masya Allah tengen red carpet niki pun disiapkan segala sesuatunya. Sampai mumpun arep liwat ngono tok ya wis didamel ngene iki Bu ya Allah. Niki watu disusun kados niki. Niki sampai ra merem Bu. Ono kembang-kembang niki dadak nyilih niki bonsai niki Bu. Nyilih niki nyilih. Bayangkan dalam waktu 1 malam langsung kita berbuah pisang niki Bu. Alhamdulillah mung setunggal tak rasa-rasa niki ngapunten nggih Pak Panitia anu panggungnya rada pating krembut niki rasane. Mula kula rawani nyedak-nyedak mriki sinoso ana wedang teng mriku ya mboten kula ombe soalnya nembe didek lah niku pating krembut niki didek sebelah kanan kok mendusul sebelah kiri. Dados kula nyuwun bantuan Pak Panitia sepindah kula niku nek ngaji karo pelayon. Dados niki ngapunten sangat malah mejanipun kedahe digeser kemawon. Anu kuatir niki saling ngapunten sangat panggungnya bener-bener niki pating krembut niki. Oh niku kan. Nyuwun bantuan nggih Pak Panitia. Anu sing nemawon bujang wonten mboten nggih? Saleh sing sepuh niki kula mboten sopan saleh. Pangapunten. Angge leres-leres sebelah mriku mawon. Matur sembah suwun Pak GP Ansor. Onje Pak Haji matur sembah suwun Pak Haji. Kula ngundang kaji kok guyune ngece banget yakin. Dia mbok yo diamini ngono kuwi. Nun sewu nggih Pak Haji nggih. Pancen ngono nek tanggane Dek senenge mbranyak ngene iki. Oh niki grup rebana dari mana? Oh dari tadi ya Allah. Anu niki ditabung dhisik nggih Bu nggih. Anu pun niki kan nggone dandan wis kawit tau bar duhur. Mesake niki latihan sudah 2,5 bulan kok mboten ngiringi mumpuni kan mesake ditabuh sholawatan rumin nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah. Salawat sareng-sareng. Ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi antal murtaja yauma siham isyafa' lana ya khairal anam antal murtaja yauma siham isyafa' lana ya khairal anam isyafa' lana ya habibana isyafa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah
laka syafa'at wa hadza matlabi ya nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah reme pakem banget nggih Bu nggih. Niki grup rebanan apa namanya? Ar-Razzaq. Alhamdulillah dari Mushola Baitus Salam dari Duku apa mereka nggih? Ya Melaten ya Allah. Melaten 1 RT 1 RW 03. Alhamdulillah. Tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu kita luar biasa. Niki ketimbang petan tanggane petan karo ngrasani wong kan mending sholawatan tambah sholawat muga-muga tambah mahabbah muga-muga tambah syafaat amin Allahumma. Karena semangat disawer dulu niki kesane tambah semangat monggo ibu onje sami-sami ya Allah saking semangatnya sampai wong loro sing nampani. Kula niku seneng nyawer rebana ketimbang nyawer biduan. Soalnya niki ibu-ibu kita yang akan memberikan contoh ketimbang wong wedok niku isine podo rasan-rasan gosip kan mending diisi kangge Nabi rebana. Betul? Laras. Mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah muga-muga tambah syafaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka hari ini kempal kula panjenengan sedaya derek ngaos derek ngaji ngatur jiwa dandani ati. Panitia bingung makene iki kula tangledi. Pak, niki pengaosane dalam rangka napa nggih? Sakjane si acarane muludan mumpuni. Tapi muludan Rabiul Awal empun kelewat. Badhe Rajaban durung manjing. Dados niki yang pokoknya pengajian dalam rangka ngundang mumpuni lah. Jarene ngaji ngundang mumpuni. Akhirnya satu kesimpulan yang saya ambil bahwa sehebat apapun ketua panitianya, secerdas apapun kepala desanya, maka ketua panitia niku ibarat lidi. Lidi niku daun kelapa yang telah dibersihkan godonge. Cara piyayi Karanganyar, lidi niku diwastani napa nggih? Dalam sodo, leres betul. Dalam biting. Ana sing jawab biting. Bukannya sodo kali biting kuwi beda. Kalau di Cilacap tempat saya ada biting, ada giting. Nek pakainya G, pakai rin, giting, kuwi sodo lenjeran yang dipotong-potong pendek, diruncingi ujungnya kangge mincuk tum-tuman Nogosari ki cara Cilacap giting. Tapi aku lagi ngomong wong Cilacap, Bu, ya Allah. Dume wis disawer nyolot-nyolot. Tapi kalau biting pakai B, pakai ba, biting adalah masa yang biasa nyoblos ketika pemilu. Contoh, iku wingi Lurah Karangsari entuk biting piro. Ngono nek tenggenan kula. Lah saya nggak akan debat dengan jenengan antara jiting, giting ataupun biting. Saya bertanya, lidi cara masyarakat Kecamatan Karanganyar diwastani napa? Nah, sodo cara Cilacap sada. Ora sang guyu bahasane aku sampean. Guyune ngecep banget yakin. Indonesia itu ada 720 bahasa. Nek cara Cilacap pancen nek ngomong kuwi ngapak mburine pakai A. Nah piyayi mriki nek ngendika biasane belakangnya pakai oh pantesan Cilacap ora ana sing mangan sego. Mangane sega.
Wong Cilacap gawe omah orang nganggo boto. Nganggone bata. Masak orang nganggo lengo. Karo lengah apa puas sampean. Wong Cilacap ora ana wong londo, anane wong landa. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara mriki kentong. Kentange wong Karanganyar atos-atos. Berarti nek cara Cilacap kontal, cara mriki, ayo puas sampean puas. Cara Cilacap sada, cara mriki sodo. Walaupun kandel, walaupun tebel, tapi kalau cuma satu lenjer, jangankan geneplok laler. Nggih nyapu mawon boten dados. Satu lenjer nggo nyapi mung wakwik. Mung wakwik tok, Bu. Podo kali ketua panitianya. Secerdas apapun punya ide. Pak Kepala Desa sehebat apapun punya gagasan. Pak Camat setenar apapun Pak Camat kagungan kepemimpinan yang angel. Maaf nggih, maaf. Sale Pak Camat lirikane beda karo aku, Bu. Maaf ya, maaf. Seadil apapun Pak Camat, kalau cuma satu orang dan seorang diri membangun Karanganyar, yang mboten mungkin dados muwakwik tok, Bu. Tapi nek sodo, pirang-pirang sodo diiket dados setunggal, monine dudu sodo meleh. Monine dadi sap, dados sap. Kalau sodom pun dados sapu, jangankan neplok laler, dalan sedawan-dawan desa Karangsari bakalan bersih dirampungaken kali Sapodo. Betul? Leres. Demikian kita warga masyarakat Karangsari membangun pengajian hari ini, seluruh elemen masyarakat wonten ing kene mlaten satu, ikut berjuang. Sing kagungan arto karo artone, sing kagungan tenaga kali tenagane, sing mampu dengan ide pakai idenya, yang punya ilmu bangun pengajian hari ini pakai ilmunya. Lho napa niki mboten ngangge biaya? Panggunge duit, backgroundne duit, lampu soklene. Lho niki kawit tau manggut-manggut dhewe, Bu. Iki duit iki. Sound sisteme, shootingane, rebanane, seneke, mumpuni. Ini seluruh elemen masyarakat ikut berjuang. Prentil ana sing ngurun 15.000, prentil ana sing ngurun 50, prentil ana sing ngurun 100, bahkan ana sing blas ora urun nggih wonten. Bukan kula diring-iring karo Pak Banser teng wingking panggung. Pas kula badhe mlebet niku, Pak Banser mohon izin ya Pak Kapolsek, ternyata banser-banser di Kecamatan Karanganyar ku sehat-sehat kabeh. Sikute lancip-lancip. Kula dijemput niku kawit eksik tol Bojong. Ternyata banser niku kepanggih karo rencange teng wingking niku, njur bansere negur karo sing rencange. Dhek niku teng bansere disikut. Dak. Kang, tumben gelem angkat ngaji. Dia ngomong, ojo seru-seru, aku mangkat ngaji iki kanggo hiburan. Jare mangkat ngaji nggo hiburan. Saya ndak tersinggung. Soalnya rawuh teng mriki hanya datangnya saja, raweh tok niku namanya ikut berkontribusi derek amar ma'ruf nahi mungkar. Sino ngajine teng petengan. Sing teng petengan ngati-ati. Tapi yo seneng ngaji ning petengan. Nek ngantuk ora konangan, Bu. Tapi ya masa ngaji ditinggal ngantuk kan mesake mumpuni waduh-adoh saka Cilacap
Sampai hari ini alhamdulillah kita kerawan tamu dari Malaysia, Upin Ipin. Iya loh, ini tamunya nggak bain-bain. Langsung dari Malaysia, Upin dan Ipin ikut ngaji ono bebek, ono angsa, sak jago-jagone dok, podo mangkat ngaji kabeh kok. Sampean ngaji ning petengan malah ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangak karo. Sudah saya antisipasi terlebih dahulu, ojo nganti ditinggal ngantuk. Rawuh teng mriki tekane tok niku ikut berkontribusi amar ma'ruf nahi mungkar. Soale napa? Ana sing teko teng mriki blas orang gawa sangu nggih wonten. Mung ngandun seneng. Gara-garane ning omah lagi diuring-uring mau ning sing wadon. Akhire tekane tok teng mriki mon krasa seneng. Hanya hadir saja teng mriki ikut amar ma'ruf nahi mungkar. Soale napa? Biyen pernah Nabi Ibrahim alaihissalam gemes kali Raja Namrud. Saking gemese mergo Raja Namrud sudah dielingkan. Sudah dielingke. Dadi salah kan, Cilacap campur Karanganyar ngono kuwi. Dadi ada bahasa dielingkan. Raja Namrud sudah diingatkan supaya uripe kita tobat nyembah karo Gusti Allah. Ning nyatane Raja Namrud semakin menjadi-jadi malah nyembah patung, malah nyembah berhala. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam satu ketika kali beto kampak. What is a kampak? Kampak is a wadung. Wadung is a prekul. You know wadung? You know wadung? Wadung is a prekul. Prekul ke cara mereka apa nggih? Dalam pacul. Waduh temen, prekul maring pacul. Sami mawon nggih. Prekul niku nggih prekul nggih. Wadung. Kampak. Sakjane sih nek kampak niku cilik, tapi nek wadung prekul kan gede. Tapi mergo jenengan bahasane rada beda kali ngene kula ya kampak mawon lah. Nek wadung kuwi kampak cilik, berarti nek prekul dadi mumet aku ki. Kampak mawon ora apa-apa lah. Nabi Ibrahim alaihissalam kali beto kampak tindak teng kerajaannya Raja Namrud. Ternyata Raja Namrud lagi berpesta ria. Kesempatan nih. Karena Nabi Ibrahim punya politik yang cerdiknya luar biasa. Patung-patung sesembahnya Raja Namrud kamplengi kabeh karo kampak. Terus dikamplengi disisakanlah patung sing paling gede gambar sapi. Dan ternyata patung sing gede dhewe kuwi mau dikalungi kampak bekas kangge ngamplengi patung-patung sing liyane. Bareng kuwi sapi patung gede dhewe kuwi dikalungi kampak, Nabi Ibrahim minggat umpetan. Supaya apa? Ora konangan karo Raja Namrud. Tapi setelah selesai berpesta, Raja Namrud masuk ke dalam kerajaan kaget bukan main. Karena ternyata patung-patung berhalanya sudah hancur berantakan, diantemi kabeh karo Nabi Ibrahim. Tapi Raja Namrud yang ngerti mesti iki poleh Ibrahim. Nek dudu sapa meneh, mergo wong sedesa iki sing ora seneng karo aku, ki mung Ibrahim tok. Sing ngene carane ora kena di ngapurane. Prajurit goleti Ibrahim, nek wis ketemu seret larak gawe nyang ngene, kita sidang bareng-bareng. Nggih, sendika dawuh Raja. Prajurit Raja Namrud madosi Nabi Ibrahim. Seluruh pelosok negeri dipadosi mboten kepanggih Nabi Ibrahim. Akhirnya masuk tanggene desa-desa, ternyata ketemulah Nabi Ibrahim tanggene melaten. Tapi melaten mriko padang pasir. Sanes melaten Karanganyar. Bareng kepanggih ning isor wit gedang, Nabi Ibrahim langsung diseret, dilarak, dibetot tenggene kerajaannya Raja Namrud, langsung disidang. Raja Namrud ngomong, Ibrahim, delok niki. Patung-patungku hancur berantakan, mesti iki polahmu. Ngaku saiki. Loh, Raja, jenengan ki panjenengan nuduh tanpa bukti, namanya fitnah.
Niku duduk kelakuane kula. Jenengan pirsa piyambak niku. Patung sing gede dhewe kan kalungan kampak. Jangan-jangan wau sapi sing gede dhewe nembe ngamuk ndean. Yono Nabi Ibrahim jurusan Melaten. Dados ana basa ndean. Jangan-jangan kuwi patung sing gede dhewe nembe ngamuk ndean. Dadi patung sing cilik-cilik ki padha dikamplengi. Coba kowe patung sing gede dhewe ditakoni, ngarang ono patung-patung ditakoni, ya iso samaur. Lah iku ngerti. Lagi patung ngomong biar aku wowo. Lah kok dijaluki rezeki? Lah kok disembah? Wis tak elingkan. Ayo mumpung diparingi urip, kita taubat. Kita nyembah karo Gusti Allah nggih Raja Namrud. Tapi ternyata Raja Namrud malah semakin jengkel menjadi jadi. Akhirnya saking dendame karo Nabi Ibrahim plus karo jengkel maling Nabi Ibrahim, ternyata prajuritnya Raja Namrud kendamel api unggun. Diperintah langsung mandat dari raja. Api unggun kui kangge bakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Didamelah teng tengah lapangan. Barang api unggune didamel genine sampai mulad. What is a mulad? Mulad iku cara bahasa Indonesia iki berkobar-kobar. Cara mereka apa? What? Asami. Kalau Cilacap pakai kol-kolah kubro, mulad. Gue yang saking gedene Nabi Ibrahim niku badhe diuncalke tenggene tengah kobaran api niku sampai prajuritnya nyedak jarak 5 meter karo apine niku sampai gak kuat niku. Akhirnya prajuritnya Raja Namrud kan jur ndamel ketapel. What is a ketapel? Ketapel cara mereka apa? Plintengan. Itu pakai rumus ngomong plintengan gue. Harus cepat ngucape plintengan. Loh. Berarti kita belajar sama orang Bali. Orang Bali kalau manggil bapak-bapak itu dengan ungkapan beli. Kudu cepet ngucape beli. Nek lambat jadi beli. Podo karo ngucap plinteng. Kuwi kudu cepet ngucape plinteng. Soalnya tulisannya P langsung L terus I, pli. Kuwi kudu banter. Plinteng ngono. Nek telat sethithik beda maknane niku pun. Plintengan. Ya padha karo Cilacap. Nek Cilacap mboten nyebute plintengan, tapi plinteng tok. Plinteng orang notok plinteng tok. Ternyata prajuritnya Raja Namrud ndamel plintengan karena ternyata nyedak jarak 5 meter wis saking gedene geni akhirnya ndamel plintengan. Pas Nabi Ibrahim didokok tengah badhe dimencolotkan kok dimencolotkan di apa? Nek dilempar kan nganu dipegang, jur dilempar, dimencolotkan ki apa ya? Bahasa Indonesia nih saya, ono guru bahasa Indonesia mboten nih. Dilontarkan. Kalau dilempar, berarti kan mboten didokok tenggene plintengan, berarti dipegang niku karena dilempar sih. Tapi nek dimencolotkan. Berarti itu kan anu didokok teng tengahe plintengan njur diuncalke, namanya bahasa Indonesia dilontarkan. Apik banget kuwi. Mencolotkan kira ono. Dilontarkan. Nabi Ibrahim badhe dilontarkan tenggene kobaran api, ternyata seluruh yang namanya hewan ki nangis. Kabeh kewan padha nang. Kenapa kewane do nangis? Sedih meriksani Nabi Ibrahim niku badhe dibakar. Pikirane kewan kuwi nek sampai Nabi Ibrahim dibakar njur sedo, maka sinten sing badhe nerasaken syiar dakwah.
Akhirnya semua hewan nangis, do kebingungan kepingin nulungi tapi ra bisa. Nanging di antara hewan-hewan sing do nangis, ono kewan kok malah guyang-guyu. Sapa? Cecek. Jebule cecek, mriki nyebut cecek napa? Cecek niku guyang-guyu malah ndamoni geni supaya genine kuwi disebul tambah gede. Ngapunten. Cecek nyebul geni kuwi nggak mungkin ono pengaruh, nggak mungkin genine tambah gede. Kok ha. Gak mungkin genine kuwi tambah mulad. Tapi dengan cara cecek nyebuli geni, kita paham cecek di pihak siapa dan cecek belani siapa. Ning diantara cecek sing padha guyang-guyu, ana kewan kepingin nulungi Nabi Ibrahim, yo nangis deleweran luh. Piyambake niku njur mabur tenggene tengah danau. Gene ku kewan namanya manuk emprit. Manuk emprit kuwi mau kepingin nulungi Nabi Ibrahim dengan cara dia minum air danau, disimpanlah air teng paruh utawi ngapunten teng telieh. Jur setelah disimpan tenggene paruh, manuk emprit mabur malih tenggene kobaran geni sing lagi mulad, disiramkanlah tenggene kobaran api. Cerit. Oh, ora rampung-rampung kula nggone cerita, Bu. Ya masa sor, ya masa biur. Nek sor biur kan minimal banyu sak ember. Lah kan manuk emprite cilik, Bu. Paling namung sak jempol sukune Pak Tentara. Berarti kalau sak jempol sukune Pak Tentara ki manuk emprit, ngapunten, telih kan namung sak jentike jenengan. Berarti kan enggak moni sor kan cerit. Cerit apa ceret? Ceret apa cerut? Nek cerut mengko dadi manuk emprut. Nek ceret mengko dadi manuk empret. Berarti paling bener kuwi cerit. Tele cilik mundut banyu saka danau disiramkan tenggene geni, cerit. Mundut malih banyu saka danau mabur malih teng kobaran api, cerit. Mundut banyu meleh siramaken malih. Wis pokoke cerit terus jenengan mawon guyu. Cecek nggone guyu luwih kemekelen. Cuma bentene nek jenengan guyune ki guyu takjub. Ana kewan kok cerdas banget dicipta karo Gusti Allah. Nanging ternyata cecek guyune guyu ngece. Walamprit mikir. Telihmu sepiro genine nggone mulad kaya ngapa? Kuwi ngene cerat-cerit. Nganti tekan dina kiamat ora mungkin sidem. Wis rene. Jagung pene sebelah aku. Kita nonton bareng-bareng. Ibrahim akan mati geseng rumpeng dadi areng. Wis nonton bae, ora usah cerat-cerit. Begitu kata cecek. Apa jawabane emprit? Cecek. Aku yo mikir, aku ngukur telihku sepiro, genine nggone mulat-mulat kaya ngapa. Tapi aku sak enceritan banyuku nggo nyiram geni sing nggo badhe bakar Nabi Ibrahim. Sesuk teng akhirat kanggo seksi sak enceritan banyuku Gusti Allah pirsa. Kula mbela sinten? Lan kula teng pihake sinten? Lan kula ndukung sinten? Gusti Allah pirsa. Jawabane emprit ngono. Maka ternyata Nabi Ibrahim tetap diuncalke tenggene kobaran api dan atas nama kuat iman takwanya dumateng Gusti Allah sama sekali Nabi Ibrahim tidak ada luka bakar sedikit pun. Yang saya tarik kesimpulan adalah saenceritan banyu ingkang dipun pundhut kalian emprit kangge nyidem kobaran api persis kaya pengajian dinten menika. Cerit ana sing urun 15.000, cerit ana sing urun 50, cerit ana sing mung urun tenaga, cerit ana sing urun 100, bahkan cerit mung teka-teka tok ya ana. Enggak jadi masalah saenceritan rawuh jenengan teng mriki Gusti Allah paham. Anda mbelo sinten, teng pihake sinten, dan di pihak yang bagaimana Allah pirsa. Sing paling penting ojo sampai dadi cecek. Ojo dadi cecek niku sipate wis gelem ngrewangi ora, nulung ya ora, urun boten, teko maring pengajian ya ora,
tapi ngomongnya Allah. Contoh sifate cecek ini, Bu, sesuk nek ana pengajane mumpuni sampeyan ora usah melurun. Hah? Ning apa? Aku krungu-krungu ya, sing urun paling akeh kuwi Pak Lurah. Tenane apa? Dadi sampeyan gede-gedene urun 100, ora mungkin bakal ketok. Sing ketok ya mung lurah etok. Kan mending ora usah melurun. Oh iya ya. Ki sifate cecek. Dee Allah ning wegah Allah dhewean. Kepingine ngajak sing liyane melu Allah, ki sifate cecek. Maka cecek niku disunahkan oleh Kanjeng Nabi untuk dibunuh alias dipateni alias mateni. Cecek kuwi hukumnya sunnah, hukume sun. Tapi walaupun mateni cecek hukume sunnah, ya aja dina-dina gaweane mateni cecek. Iku jenenge wong kurang gawean. Oh, ceceke liwat tenanan, Bu. Dan ternyata maksud Kanjeng Nabi mateni cecek hukumnya sunnah adalah mateni sipate, mateni wateke. Apa wateke sipate cecek? Maaf, yang pertama sipate cecek niku al kibru minal fuqara. Saya ulang, al kibru minal fuqara. Tulis. Ngastop buku napa mboten? Kebiasaan. Sebelah kiri ngisor wit pelem, yang belakang. Assalamualaikum. Masya Allah. Yang belakang halo. Iya, ibu ngastop buku napa mboten? Ya wis rapopo. Pak Assalamualaikum. Bapak ngastop buku napa mboten? Mboten. Betok pulpen napa mboten? Sik. Salah takon apa salah krungu? Ulangi, bapak ngastop buku napa mboten? Mboten. Betok pulpen mboten? Mboten betok buku tapi betok pulpen. Pundi pulpene? Pak Camat lengkap, Pak Tentara lengkap. Pundi pulpene sampean? Dalam kejagongan. Pulpene kejagongan. Ngene iki pikiran kurang nyandak. Ngene iki kok ngajak ngaji sampai jam 2 bengi. Sing ora ngastop buku pulpen, ndak apa-apa. Saya ndak ada niatan mucal. Pak Camat lengkap banget loh, ngastop pulpen barangan. Terima kasih ya Pak Camat. Benar memang Pak Camat niku teladan buat masyarakat. Tepuk tangan dulu dong buat Forkom Pincam Karanganyar. Sing keprok iso mangkat umroh kabeh. Amin Allahumma. Sing dados camat, ojo camat comot. Ini saestu Pak Camat. Dadi lurah, rajin ibadah, dadi polisi, angger menteng kelek ning tengah giling hati-hati malaikat saben detik mendelengi. Wong ibuke nyang pasar numpak motor ngangge sendal jepit ditilang. Polisi kurang gawean. Maaf Pak Kapolsek. Pak Kapolsek langsung pucat. Namanya polisi itu tidak ada wewenang untuk membuat undang-undang. Yang membuat undang-undang tentu yang punya ranahnya. Pak Kapolsek niku yo sama dengan kita Bu. Yang namanya Kapolsek ki gaji sepiro, gede-gedene sak wulan ki 5.000, 5 juta Bu. Beliau niku niate sami, nggih niku nyambut gawe, mados nafkah, mados ma'isyah, halalnya menika kangge berkahi keluargi. Cuma bedanya beliau itu pakai seragam. Jenengan jangan sampai hanya gara-gara oknum tidak bertanggung jawab
njur kok malah dadekke perkara ora seneng karo polisi ya salah. Hari ini Anda harus mampu meniteni dan menengeri. Aku ngomong tenanan Bu, kita harus mampu meniteni dan menengeri. Kalau ada abdi negara sekelas polisi dan tentara ono pengajian gelem rawuh gelem midhangetaken tanda-tanda beliau adalah polisi yang loyal. Nggih, berarti beliau ndak arogan. Yang pertama, polisi hari ini Pak Kapolsek nderekaken Pak Camat, Pak Lurah, Pak Tentara Ngaus adalah yang pertama, beliau polisi yang remen ngaji. Yang kedua, polisi hari ini seneng ngaji karena dalam rangka dandani citra polisi, guys. Memang harus begitu. Polisi itu abdi negara, Pak Tentara harus mental yang sehat. Mentalnya kudu sehat. Anunsiu Pak Kapolsek, Pak Tentara bawa pistol apa enggak malam ini? Bawa, siap. Polisi TNI niku berkecimpung pakainya senjata. Kenapa? Karena mengamankan masyarakat. Maka kalau sampai abdi negara mentalnya enggak sehat, maaf, gampang dor tapi gak tanggung jawab.